Tiga itu cara melayani petani dengan cara mudah, tepat waktu dan cepat. Oh, jadi telulas kan tegese ya Pak D. Ya, aku bisa menerjemahkan pupuk iki ana artine. Pupuk. P itu petani yang membutuhkan. U untuk pertumbuhan tanaman yang ditanamnya. PT Pupuk Indonesia yang dipercaya oleh pemerintah untuk memproduksi. Urea, TSP, NPK itu jenisnya pupuk. Keterangannya harus dibaca biar tidak salah dalam penggunaannya. Kowe kaya cerdas banget. Memang ngapal ke apa dadak neng kene? Aku angger cair iki tas kok. Oh, dadi kudu cair. Alah-alah ngemis nganggo drama. Yo mestine yo wong ditimbali tanggung jawab. Leres sanget. Wong ini dawuh Mbak Cange Mbak Limbuk monggo wonten malih dawuhipun nggih. Pembudute Bapak Kakanwil Hukum dan HAM. Nggih. Dr. Suratin Neko. Nggih. Tadi nyuwun lagu Dadi Ati. Dadi Ati. Nganggo bawa. Oh, siap. Monggo. Mas Gareng apa Mas Gareng. Dadi Mas Gareng sing bawa. Apa bawane apa? Bangsa apa? Aku yang nerangel wegah lho. Gegarane wong akrami. Aja dikandani, aja diwarai. Kaya amatir wae. Ya wis. Sak karepmu wis. Ora apal gleleng. Wah, aku wis setel karo sing geder. Joni iki kancaku akrab. Walah. Joni sapa? Ngawur. Kowe iki senenge kok ngene kok Joni. Apa? Mbok ya takon kok enak Joni. Seperti Joker ngono kok ngeyel. Joker. Ndek wau sing nembang Mbak L1, saiki L2. L2. Mbak Elisa. Nggih. Wah iki rada L1, L2 terus jagelane elep. Nggih. wacamu. Boten ngaten. L1, L2, L3, Eli banget. Tapi ketahuilah, kamu tidak akan dikatakan ganteng kalau tidak ada orang sejelek saya. Betul. Nggih, Nah, nemen. ngemis nganggo drama. Situ nembang lagi. Nggih. Oh, matur suwun. Nyo sing maca Pak D Gareng ya. Duwite nggo Mbak Elisa Romas Tejo nyo. Ya, makasih Mas. 50. Amplope Pak Gareng. Aku wis biasa nyantuni anak yatim piatu wis biasa. Ya belum ada. Sing yatim piatu sapa? Loh, lah kowe yatim piatu apa ora? Heeh. Ayo kok orang. Yo jaluke meneh kono, ayo. Apa? Ngemis yo sing berani dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat ulang tahun yang ke-13 untuk PT Pupuk Indonesia. Apa tegese pupuk mau? Pupuk wis lali. Ya. Aja dibaleni to. Wis sekali pakai oh Mas, nek wis bar yo bar. Kok kaya wong jare wong cerdas kok kaya bal ben. Bal mlebu ning gawang diulangi ae. Ben jare cerdas. Pupuk Indonesia semoga ke depan semakin maju dan berkembang luas. Nggih. Ayo. Dan semakin sukses. Ya. Kula nyuwun lagu luwak Kok luwak to? Mawar kuning. Ingkang nembang Mbak Elisa saking Pak Kasidi, Jakarta Timur. Iki sing njaluk wong luar negeri. David Kasidi. Iki wong tua-tua sing apal David Jakarta Kasidi. Timur. Jakarta Timur matur sembah nuwun Bapak. Nggih matur nuwun. Nggih, salam sukses. Salam sukses untuk matur PT suwun. Pupuk Indonesia. Pak Kasidi matur nuwun sanget. Menika pun urutaken kemawon nggih Pak Dalang. Dadi ati ngakersaken terus mangke lajengaken menika wonten mawar kuning saking Pak Kasidi. Gegarane wong aku sing nembang ora. Iya, gosek tau aku lagi matur, apik lho Dik suarane lagi ngomong karo Mbak Elisa, kok kleru terus to. Sabar Pak. Ampun gampangan emosi nek penyanyi niku ajeng dibidanget nggih suwantene. Rak nggih ngoten to Pak Dalang? Ya kudune ngono. Ngoten niku nek wong arep nyanyi kuwi nganggo dodon dhisik, alon, sabar, napase sing landung. Ya.
Monggo mike dipaske sik, sepiro pase mike. Anu, tak ana polisi nonton ra ya. Lah ngopo? Mateni Tejo hukume pirang taun? Lah kok emosi ki ngopo to? Wis kon meneng ket mau karo lembang kok kowe ngomong. Tak manggake. Oh lah ngono to. Tak manggake monggo Pak De Gareng saderengipun nyaosi Pak Kasidi. Wonten request tembang Dadi Ati. Tak yo cetha nek ngoten niku. Anu Jo, mikmu gantian iki wae. Ayo. Gegarane wong akrami. Kene ya. Suarane kaya mbok kentekan beras. Ya ben to. Dudu bondo dudu rupa. Iya ya bener ya. Giliran karo aku ndrides tangane Pak De. Wis aja digagas kuwi lak mung meri atine wae. Remaen. Bejone dagelan. Lah iya iki bathine dagelan iso demek. Mas Gareng aku mau kok ora dingonok-ngonokke kuwi lho. Aku ya pengen mbok ngonok-ngonokke. Mengko yen wis wancine bubuk tak konokke. Among ati pawit tane. Lah ya ngene iki lho. Nah, ngene tak gandeng ngene iki. Hati-hati Elisa. Heeh. Biasane nek digandeng ngono kuwi engko terus ali-alimu diplurut lho. Waduh. Aku akhir itu ali-ali ya dienggo sarapan karo kowe lho. Bola iki komplotan. Luput pisan kena pisan. Kene ya apik. Apik bar dicetok. Yen gampang luwe gampang. Ngopo to kalau kayak gitu tuh ngopo to ngene? Iki cancer, Kowe cancer. ya pitik apa nek pitik arep ngopo kae? Kok pitik? Ini cancer Pak, kok pitik arep ngendok gitu loh. Ayo. Lupa. Yen angel Iya ya. angel ke Jadwal. Iya. lang go Sawangan bapak iki kepengin. Ket ngomong hahu hahu hahu. Coba iki iso bareng ora biasane angel lho bareng Mas. Iya, dicoba yang ora iso ya dibaleni. Tak ayo. Lah iya aja disiki. Aku seneng dhisik. Oh Ji. iya. Tan kena Numbas arto matur nuwun. jas. Nggih, kakentun tembangipun kagem sinten kala Pak Dalang? Kagem Dr. Suratin, Oh, Dokter nggih. Suratin. Kepala Kandil Nggih. Hukum dan HAM DKI Jakarta. DKI Jakarta. Sugeng midhangetaken sumangga Bapak. Sing kaya ngapa menyatane kalakan seprene anggar gendro
temboknya Mas. Yuk. No. Sampun menikah. Ya. Sampun, Rama. Mau terus apa mau yang Iki terakhir? Pak Kasidi. Mawar kuning. Ya. Mawar. Mawar kuning. Jadi gini Mas Gareng. Wonten dawuh Rama. Habis mawar kuning caping gunung terus engko diteruske lakon. Nggih. Ah kuwi lanune diteruske goro-goro. Oh, ngaten. Kula mengke usul menawi caping gunung ingkang nembangaken sing ping-ping sor wit pelem niku ya Pak Dalang. Wah ini Boleh. made in Jakarta kalau Niku ini. papat-papate niki ben yang maju. pink-pink ini, Selak Pak, ya. pangan rayap lho bokonge niku ket mau dereng ngobah niku. Lah kuwi dadan ning salon nggo apa ning Lah kene iya. nonton wayang. kuwi. Cantik loh. Nonton Iya. wayang nganggo Apa ngene? bimbingan. Mawar kuning karo kuwi sisa. bareng-bareng. Ya, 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 Ayo ayo. Nah, engko jenengan berempat mawar kuning, sing biru selendang kuning, gek kowe kok untu kuning ya, Lek. Gelak kayak. Aku gak apal tenan lho. Mawar kuning ning nyamping parang semekan cindet. Kuwi. Cara Aku apalku kuwi kok. Ayo, Mbak. ya. Ayu-ayu kok mau ngarep nonton wayang. Ayo Reh. Made in Jakarta. Ah, dikangeni wong tua barang kok Dora. Ayo kene. Kene ke pangku Pak De, Nduk. Yuk kenalan satu persatu sambil maju. Deng drendeng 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 deng deng drendeng drendeng Sik nganggo bunange mau lho, nganggo bunange sore mau lho. Oh iya. Dalang. Iya saya tiga kira mau. Dalang ayo sing kirap mau, ayo. Yo kanca-kanca prajurit Ngayogyakarta. Pasukan yang pertama ada Mbak Ika dari kota Colomadu, Karanganyar, tentram. Kemudian pasukan berikutnya Mbak Natalia dari Sleman, Yogyakarta. Kemudian berikutnya pasukan cantik berikutnya ada Pepi Arimbi dari kota Wonogiri. Yuk yang satu lagi pasukan wanita yang cantik menggoda dari kota Sragen, Jawa Tengah ada Gea Monica. Manjane Pak. Iki prajuritnya neng kene bae ra maju-maju. Dan Mas Gareng badhe kabidalaken. Budalake prajurit iki lho. ya Allah. Alah. Oh ya domah lho sembrono. Budalake prajurit. Budal sembrono. Ge ya. Pak Dalang jenengan yo tega tenan to karo kanca to. Ah, mosok To nek karo sing pojok ngerti dhewe to lah. Paling apa ro Mbak Gea iki lho Ah, Pak De. Lah.
Ayu-ayu matane picek. Eh, Kok kon neson iki apa ta Lah wong jare? anu browong. Apa? jenengan le ngendika piye? Ayu-ayu kok matane picek ora. Jenengan sing salah. Salah piye? Nek kowe ora mlaku dekne pas contone. Dek ge ya. Lho, Oh, pas. Wong kowe sing pindah. Ayo coba. Coba. Deke ya. Wah. Yo ora tenan to. Tenan to raan. Ora tau melewati jalan tol. Ora cok nyalip barang. Ayo piye sayang? Piye kabare meteng meneh? Ora ta. Wah, ngangeni. Kok meteng kabar kok ngendi lho Mas Gareng? Lah, kok meteng kok? Aku urung enek sing ngetengi lho. Lah ki butuh sukarelawan. Alah arep ngopo urusan? Wis arep nganggo sukarelawan barang. Aku anggere rada omah ganas pokoke. Nek bibite ngene iki perlu dipikirkan lagi kayaknya. Loh, jangan memandang fisik, yang penting IQ-nya, Dek. Ya ora apa-apa Mbak nek pengen duwe anak luwak. Ora Gea ki kawin karo kopi apa piye anak-anak luwak iki. Monggo lagune. Ayo. Mawar kuning. Ayo monggo. Mawar kuning. Cak. Hatiku kang kubur bakar manglung sumpengku nawar kang kuning kang petik ing pinggir tanggung dadi sarana tambane buyung mangkene rasane lagi batin tanturane barang tansah gawe semoga-moga terus rambaka sateruse hatiku kang kubur bakar manglung sumpengku mawar kang kuning kang petik ing pinggir tanggung dadi sarana tambane buyung mangkene rasane hati nanti tanturane barang tansah gawe semoga-moga terus rambaka sateruse Sampun katur. Capek gunung. Ya, capek gunung Pak sekalian. Kuncoro, sini Pak Kuncoro. Caping gunung. Sudah jam 12. Mas Tejo. Dawuh komandan. Caping gunung. Nggih Pak Dalang. Jenglenge nggih. Siap. Sing jengleng Mas Gareng nggih. Siap, Nah. sendika dawuh. Pokoke dumadil menika. Ayo kabeh penyanyi ning ngadeg yo, sindane ngadeg yo. Ngetokke kompake kaya pupuk Indonesia. Yes. Yo, menyatu bersama rakyat dan masyarakat Indonesia. Pikantuk nyuwun dipalih nggih Pak Dalang. Monggo. Sedaya monggo. jumeneng pasukan ada biru, ada Pink ini dari Abdi Solo, ada Mbak Suci, Mbak Dita.
Ya. Eka. Sing paling ujung Mbak sinten? Kula Suci, Mas. Mbak Suci saking Dari Bali. Bali. Oh, Mbak Suci dari Bali. Beli made. Ya. Ya, Ning Suci. Kek. Oke. Kamu siapa Dok namanya? Kula Dita. Dita saking? Banyuwangi. Oh, Mbak Suci Bali, Mbak Dita Banyuwangi. Kowe sapa Dok jenenge? Keliwatan. Keliwatan kok iso. Oh, gimana ya wong to lara ketok ya. Tak tonton. Mohon maaf. Penonton mohon maaf. Iki yang ngenyek. Dek namanya? Suci. Lho, penak. Siapa Nek? Dita. Dita. Siapa Nak? Dini. Lalu mas aku ki wajahku ya tremos kok piye kok. Keliwatan ora ketok. Ah, suyah-suyah kowe mas. Eka, ben ora kliwatan kowe munggah siji sak tangga. Munggah ngono lho. Masa kula Ndan to manuta rasa wangsulan. ngaten. Nah wis, yo ditekoni neh. Yo, coba. Yo Mas Tejo. Siapa Dek? Suci. Siapa Dek? Dita. Siapa Dek? Dini. Siapa Dek? Ngomong karo Rai. Iki bener Rai tapi Rai lo. Oh iso. Aku wanyel lho. Wah, Jan, sesiji penyanyine angel iki. Andani kok. Kok bedak-bedak karo Mas karo Mbak Yu ku Wah, ade. iya mesake. Kabeh nang Lho, samopa. iki lho. Ora padakno wong to Mas aku ngene iki dadan ayu dalan singkan ngene kon. Wis bablas nek omong. Nganti lho ora, nganti ra metu lho suarane nganti ra metu lho. Ora ono reme yo ngene iki lho. Anu ya. Ayo sabar, dibawani, sabar. monggo. Ya, menika Mbak Eka uget. Nggih. Lho, kok iso ya padha karo Iya. kancane. Mas Gareng, Gon. ayo tunjuk sapa sik sing arep manjegleng. Yo. Ayo. Sik. Kula wenang milih ngene iki. Iya no, ayo. Mergo kula pun suwe mboten ketemu kalih niki. Si Gia Ratna Suri. Nyapo. Pok kangen mbek aku. Yo Mbak Gia sik sing bukani sing digleng Mas Gareng. Ayo. Aku takut aku. Yo Mbak Gia. Nano. Ayo. Saben bengi. Ora Mas Gareng kok go ibu te pengen nyedak aku ki nyapo to jane ngono ke. Aku nyedak kowe ora bakal berbuat negatif. Lah, Mergo kok iso? bengi iki akeh sing streaming nonton, bojoku nonton. Wae wis mengkerok kae. Nyawa. Oh, Mas Bayu, pripun? Dek mau dugi Jakarta jam pinten? Alhamdulillah sareng rombongan Oh, ngaten. kala wingi wis tekan kene. Nitih napa Mas Bayu? Lah nitih darat no, aku ngisor wae no. Kali sinten ke mawon? Oh komplit. Wis kono Ibu-ibuan. omongan terus, aku tak nonton Pantai Ancol rame ora. Pantai Ancol. Wis telo kene arep mencolot mbok tinggal ngobrol. Lu sak senengku sing nyinyidan aku kok. Lah ning kene boyok, Dik. Sing gak kuat. Pak De Gareng. Nun. Iki pentase nok Kemanggisan lho. Ngapa? Mosok ning Pantai Ancol. Lah iki Endi Pak De mbakku melu nonton? wis dikuras. Iya. Sik yo genti bar Mbak Gia sapa? Genten. Dek Bayu. Ngapa ta? Om dereng dahar. Niki dereng lepas, dereng rampung Dek Bayu. Ya wis. Jejere Mbak Gia. Weh, iki sik Gia sasaran iki ya. Ya, Oh, ora senengen wong tua seneng. Tek kok tak dendam men to mbek aku. Aku ora dendam kok Nah, saya. nyapa? Iki saking tresnaku marang Oh Slira. ngono, saestu. Mbuh. Iya. Konang. Yo bali nggon kono. Yo Mbak Gia. Kona. Yo. Wong kari mak dere dadak kanggo notasi to, Le. Mas Gareng. Apa? Wandek nyemeng kaya ngono lho. Aku disabotase. Anake siap-siap. To, Widodo, beduke sing genah to. Bar Mbak Gia melompat neng Suci. Ayo. Ya. Sing jegleng Mas Tejo. Ingkang saking tlatah
Tulung Agung. Tulung Agung. Ya. Nduk, Ya Mbak Suci. Sing jenenge? sing jeneng kula Pak Bayu. Nggih no. Sing penak ya Mas. Santai wae, rasah ngoyo-ngoyo Mas Tejo. Saya madhep rene ben kepenak. Wah, Iya. nah iki ragur Pantai Ancol. Apa Mas? Pantai Marina. Aku Marina. Lebar. Yo, nano. Sayang sebentar madhep rono sayang. Kok susumu papat to nombor Balah ya, balah. lho. Yo apa to kuwi? Iki mburi ya nang Kudu loro. susu. Ora kaya. Ya sih, nano. Kuwi jenenge ransel. Aku kok bablas tak. Yen memat kerimas. Yen memajang. Aduh, Hameng karo Suci madhep rene. jeno. Awas. Kula santai to niki mboten ngoyo to Pak Bayu. Wah, santai Santai, wae. santai. Egone. Yo. Yo sa. Ayo. Ayo ngene yo. Enak tenan ya Mas. Enak tenan. Terima kasih. Widodo nirhing sambikala. Aku ya bedukono ya, Le. Yo jajare Mbak Gia. Ayo. Kira mbok beduki tak dol. Mbak Ika. Mbak Ika, oke. Rada maju Mbak Ika ben penak lan jigleng. Siap ya Mas Gareng. Ah, aku ki istirahat tok. Anu, ayo. Wetan guna. Nah. Mau wis lho, wis maglek lho. Sik. Mas Gareng. Apa? Lah gaweamu kaya ngono kok wani nampa saweran. Gawean ngendi? Wah, Sikilmu ki lho. sikil urung temapak. Aja dijedar begitu temapak. Der. Wah, TLK telek. Hop, melompat Mas Tejo jegleng Dita. Siap. Iki Iya. yang dari Banyuwangi. Ya. Nano. Mbak Dita madhep sini ben kepenak. Nah. Alon-alonnya ya Mas. Pelan-pelan tapi pas Tapi ya, pas, Dik. ya. Iya, jangan kayak tuwean itu ya, Dik ya. Kakean pola tok. Rogo tua ya ngono kuwi. Aja ngenyek wong tuwek. Soale kowe yo urung karuan mengko ngrasake tuwek ya. Mas Tejo, Ije Pak Dalang. supayane Mas Gareng kuwi jenglengane apik, cara tanduran ngono wis saya layu. Golekno pupuk urea ngono lho. Oh, betul. Ayo neng Buri. Apa ta? Dicekoki urea ya mari. Ora urip malah modar to, Mas. Ora Ya. dalang wis ganti ta? Dengarkan dong. Yo, Itu dalang apa nyomo dipati to kuwi? Mateni wong. Tapi pasti. Mat Mowi. Yo, Mas Tejo. Ayo. Wah. Ya Allah. Enak tenan. Penak. Ketok leh nanjakne ya Mas Tejo ya. Penak lho Pak De. Semonjo. Agi ngiringan we penak. Kowe entuk ngarep klutak-klutik ngopo. Yo, ganti Mbak Natali. Ayo. Aku iki. Ayo Mas Gareng. Lah yo no, sing klambine abang jegleng abang sing biru. Sing beduk do widodo. Kowe yen mbok tabuhi. Tenan yen nganti pas tak kei maratuaku kowe. Wis ayo. Emang isih. Maratuaku wis mati deng. Ayo. Ngopo nek to? Jan iki ngopo?
Oh. Iki wayang kulit dudu agresi Belanda ya. Prajurit kok kaya swara brand. Yo jegleng tandu-tandu. Ah telat. Wah, ora pas gone piye? Ra iso. Aku pancen ning kene disaing arep mulih. Lah kagak apa-apa. Apa-apa sembarang-barang. Wis ben. Kan pola, Maido Wiyaga wong kekakan pola jenengan. Aku sok ben entuk tanggapan argo yoga dhewe. Yen ra ono anggaran nggawa kaset. Yo belumpat. Anu dini sik. Yo, Anu. aku ra sida, Mas. Mbak Yo Dini wis sik. ora pas no. Mbak Dini sik. Dek pelan-pelan ya, Dek. Nggih, Eh, Mas. sing apik dalange wis ganti. Mau panjenengane Prof Yanto saiki Sri Kencong. Sri Kencor. Sri Kuncoro. Oh, ayo. Sri kencong iki apa to tak? Lah ngono kok pengen ditabuh karo Kuncoro Laras. Ya ora mungkin. Kuncoro. Sing ngomong kencong wis sapa? Sing terkenal Pak Sri Kuncoro Brimob ki ya iki. Iki lho, iki Kuncoro kok. Kena Sri Kencor. Lah iya. Salah. Ben ngecor raine gareng ya. Yo Din. Ana nona. Mbak Dini tuh kalem piyayine. Gampang diapusi. Ini nama pendeknya Dini. Dini. Nggih. Nama panjangnya dinikahin mau, Dek. Boleh. Oh, Dini Bocah sapa? iki apa kok bolah boleh. Terus pundi ta, Bapak? Yo Dini. bolah boleh. Dini iki ora hamen. Yo ora apa-apa entuk Mas Tejo ya bagus kok. Timbang entuk demit ya malah entuk Mas Tejo. Sabar. Lho piye to? Lho timbang entuk demit pilih Mas Tejo. Aku ora nyebut jenengan. Apa kowe rumangsa demit kok nesu? Ora, aku dilok apa-apa meneng. Aku trimo ning Pak Rahmat sing ora trimo. Alah. Ojo golek bola Pak Rahmat. Lah Yo. nek sing wangi aku ya Pak Rahmat tok kok. Ya di. Apa? Nano. Ayo. Panas udan aling-aling Kalem suarane apik. caping gunung. Oh. Hai. Pas. Wes, Dasare Mas Gareng. pasukan biru Apa? iki pas kabeh kok. Mas Gareng. Napa? Gandeng sampean iki pasukan abang mejen kabeh to. Tak langkai sampean tak kei biru siji. Ah, wis. PN. Ayo. Wes, ya. Wis, ngono. Ndak, wis kuwi PN. Wis. Tak kei biru siji, wis. Iki Kuwi garapen. iki tremos ki entekno termos iki. Kuwi wis padha karo tremosku padha to kuwi. Nek terae Yo, awake padha. dhewe Biru. jodoh ki ora bakal ning endi-endi. Iya. Awakmu tetep dadi nggonku. Aku ya tetep dadi nggonmu ngono lho, Kakang. Iya apa ora? Piye to? Jawab iya. Dikei biru apik kaya ngono kok. Abang ya ora berhasil karo biru ae. Biru kok ngene iki ora marake sliliten tok. Lho. Lho apa? Kok iso aja nyepelekne kowe. Misal awake dhewe jalan-jalan ki mesti kabeh do kagum lho. Lho, mesti sapa to kae sing lagi jalan-jalan kok Eka karo mbahne. Lho, lho. Hebat awake dhewe bakal dadi pusat perhatian. Aku wis suwe ra mangan sinden lho iki. Lho, awakmu ki dagelan apa Sumanto kok iso mangan sinden? Lah kowe ngene si bae pasangan dong. Oh iya, Coba yo Kak. Yo. aja ngono to Mas aku. Aku aja ora wedi, aku ngono iki wedi pamane aku kok iso ora bener Iki. kok iso. Wong bocah klepe wis dol lho iki. Ayo, ketokno katiasamu ya iki. Yo Kak, yo. Natian. Aku wedi. Apik. Lah apik ya apik kok orang ngletak. Sing biasa to. Apik. Iki wajah iki. Anu. Natian wadon sarta. Awas. Assalamualaikum niki ana anu kiriman. Oh nggih.
saking BMC. Paramat Siap. usul mbok dalange niku diganti mawon, Iki Pak. anu Mas Bayu. Nggih. Pancen kathah kadang-kadang komunitas ingkang sami rawuh kathah sanget. Iki Jakarta ki ana wayangan liya nggon ora ya? Berbagai paguyuban. Tak golek dalang liya wae. Dan hari ini, malam ini selain nonton di lokasi juga di live streaming oleh Andika Multimedia. Aku wis pancen tak titeni. Wong loro ki anggere kepethuk kisruh tok pokoke. Pade, ojo dadi hatimu. Pancen pasangan radikal ki banyak yang ngiri. Kok radikal sapa? Apa to sing serasi ki lho? Ideal kok radikal. Wah, Lambene waton jebles. ya aku narek muni kuwi kok Pokoke aku anggere kepethuk dalang duet BS ki. Loh, Bayu Sri Kuncoro iki BS. BS tak kira bekas lambene. Ora bekas. Wong iki wah rumasaku nyang aku kok. Ya, Wes, Kak. Sapa sing nembang? Nduk, lah kowe kok nganggur dhewe. Ora, kuwi tak bebaske nek kuwi. Wah. Bebas. Pancene awake dhewe dikeki waktu sing rada sawetara ben iso awake dhewe lelumban ana ing anu ngono nene Mas. Lumban asmara. Yo, inu maneh, ayo. Inu mane banyu bene. Mas Tejo, yuk, tandutan. Waduh. Wes yen iki entekno. Wes saoyot-oyote lho dongkel ana. Rumah kamu kene tanduran kok enak oyo. Yo Kak, buka celuk langame, bawa. Cilik malah demenake ngene kok ya. Yo Kak. Dek jaman kerjuang jora kelingan Mbak Natali, yo. Ha o. Mbak Suci. Walange kadung gareng kuwe gunung tak cadangi Pipolondo ono kok Mbak Ika, ayo. Anu. Dangduke kur arek kabeh. Yo. bersama Kuncoro Laras.
Terima kasih matur nuwun ketemu ning Patet Songo. Yo yo nutuke laku. Yo, mali pelok Mas. Monggo. Iki gandeng awake dhewe seneng-seneng. Engko dibadutke ana gara-gara ya, Nduk. Nggih. Yuk. Kandhane kang sekar kadung lawan kembang menur kangismu harum winolano yata-yata kapti kusuma mangambar mawur koko sing tuba kaangku melun kelun awur mega lir memba